tergantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken, ceplok Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lho, awas lho, awas. Awas lho polahane lho, polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo patung ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi sono ageng lho. saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene-kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih, gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggawa dhuwit ora? Wah, mutiar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. nyangane awakmu rezekine akeh sorry ye Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh Seneni Nduk. rungono wi ora oleh rungono Mas Kok iso aku? yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora Nah ayo tuh rezeki rungono lelaki. Mas Iya Nduk. rungono kupingmu wis neni Raimu. aimu dhewe malah ngrai-ngraino wong lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung Nah. ini harus diberi contoh Pak De Mungkin lho. contohne aku ki Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu sapa apa ya mbok brune wong wedok? alah bayarane mbah ngono ngomong bayarane ora ndak ngomong ngono ora bayaran Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk niken Nah, iki lho. nah iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener wal nah iki supaya becik ya toh supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak ibu anak kuwi lagi pas betul ngono Bapak, Piye? Ibu, bapak ibu anak bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya Iya, ngono terus suasananya masih di alal bihalal iya Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. iya betul aku paling tua tuamu kono oh ya Anu aku dhisik. Nanti ganti-gantian peran, iya tapi aku dadi bapak sik. bapak Heeh. Aku. Dik ini kan anak. anak aku gak ibu Nanti kan ada bapak sama ibu nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. dan Peran aku nanti bergantian. di bapaknya juga Iya. berarti aku punya no Hei. Punya apa? punya apa tuh Ken punya brengos Oh iya, bapak. ya nanti ambil brengos saya nanti ya Aku bapak sik, bapak Dik Niken anak, anak Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. kamu pakai jilbab Jilbab Iya. kamu yo selendangnya. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. alah ini simmer loh Lah di simmer. tahun 2024 simmer Iya. Kamu tahu gak simmer aku udah rambutnya diore ora iki diore Yo. iya no iya kamu punya rambut rambutnya yang di bawah Iya. rambut sing banyak kok aja kan yo kaya baunya badek toh Badek rambutnya eh ini ndak keramas kamu sih, itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong Apa?
Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing dijejeli ya anune Ah! itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Iya. Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampun. Wah, dah Jan. Ide dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Kir-kir. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah ada. Ya Allah. Kasihan lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Masa mbok aku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan kok lek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Tuduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Iki. Buah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Lho, nduk niki. Tolong. Ndak. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak anggere gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Ayo. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong mengko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedake wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wis salim bapake wis sungkem wis. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki genti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah.
Mbok ya sing apik Ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokan kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu. Nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar. Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Kah. Napa iki? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh, ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sis. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ini malah takbir. Bapak Nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak ini sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok bangga? Todok. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye Lek to, Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak rapopo penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Weh. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak Karo- untal dasmu. Karaokean karo LC katok sakmu ngene-ngene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak
sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur kowe. Pamite ki takbiran. Takbir keliling. Wis mbok VC ki takbir. Wis tak VC. Jarene tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Buke ya. Ya. Ya karo kowe. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Kangen ndi? Takbiran, Bu. Kangen ndi? Takbiran. Kamu tekan ndi? Takbir. Tekoni cangkeme kok moyang nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Buke, aja ngene Buke. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selapku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, Pak. Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku Ampunen nek ta. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku bocelono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne yo, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosik to, topine digosik. Ben nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun iki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk.
Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblepne ning jeding, dileblep. Dusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblepne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblepne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblepne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblepne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene iki. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Garing dekne kan iki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten, Nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasik lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih